Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel itu Keluarga Mas Gopam. Halo pemirsa, yus kegiatanku tak bagikan. Nah, aku nek sarep bukunya lah mbak kontennya aku ngomong. Jenenge pemirsa itu wongnya akeh, permintaannya akeh semutan siji, kopior semutan gak tatap. Pokoknya enggak kita jelaskan detailis mumet. Oh maaf guys ya, ini celananya gak kering, jadi karena hujan gerimis ya tak lebur guys. Ayo bus. Oh minta ini minta guys. Ini serang popong tak mainannya minta guys. Coba tak gua ada kembang lah. Sama juga langsung takut, mbak kok pakai isi ulang, kok airnya ada 2 galon. Wis tak jelasin lho padahal ini jenenge senapa ya guys. Iya ya wis tak jelasin neh aku yang mana. Ini untuk minum, kadang kala aku itu sing galon sekali pakai karena gak iso nggowo guys. Terus juga gak ono sing ngeterno lah. Isi ulang karo mineral asli kuwi berat, aku gak iso, anakku gak gelem turu. Jadi aku gak iso njupuk dhewe ngakon wong ana iki. Ono guys ceritane. Aku ki nek pamit tak nggo nyuci karo nyuci piring, nyuci baju guys. Lho nek pamit ngene iki yo alhamdulillah yo lancar terus gak tau mampet. Cuma yo kita hormati kebijakan orang lain guys. Ya tak jas pemirsa. Empat. Iki apa jenenge? Awet pirang-pirang tahun guys. Apa itu kuneh? Aku pernah tuku yang murah ya. Kayak tinggu pirang dino jenenge barang ki ono kualitase. Mati guys. Tak make kabel guys. Sebentar ya. Tak cas sesek pemirsa. Ini es di bunyi. Sabang yang nyala guys. Kopenya apa pemirsa? Kegiatan ini guys nek pagi hari di bulan puasa ini apa? Jam 6 guys. Buka gordennya tak buka dulu. Terus kegiatanku pagi yang ini yo. Di bulan Ramadan tuh kan jamnya berbeda biasanya guys ya. Nah aku cimi miu pakai mangan kucing. Ana apa dek? Ana apa? Ayo gak boleh pure ibu ngonten lo. Wah, guys kisaran itu. Bojoke main kurang ae. Kan buntu irunge, guys.
Mana malah awake panas. Aku sik njinjiten perkara ya ora ana hubungane watuk pilek karo opnam. Cuma nek eling cucu kae lho aku. Alah yo. Pemirsa. Sik njinjiten aku. Piye nang Gus? Iya sayangku, gemes aku. Gemes aku, kuku, gemes aku. Oke ngecut mas segong, engko sarapan ya. Nek ku gampang guys, cepakan apa wis. Anu. Tak nyapu sayangku. Ngreyuk ngrimo anakku guys ben gak nangis. Emang aku duwe air cucian beras. Arep tak siramno guys. Oh, aku wis ngresiki suket iki wis. Lho, delok. Grimis. Cuacane ngene tek bocah gak loro lah. Lho. Oh, guys. Oh. Rungu gak pemirsa, ketok jelas ya iki bukti ya. Cuacane ngene. Oh, ngene kok yo metu ra iso, guys. Lho. Sek kurang krungu ora iki, lho. Esuk-esuk diguyur udan. Esuk-esuk udan, guys. Ngene tek bocah ora lara. Ya wis air cucian berase tak simpen sik, guys. Apa tanggo nyiramno kembang? Lah udan nih. Piye? Ja. Wis to? Ya. Cuacane ngene bocah ora lara, guys. Bocah-bocah do lara. Aku jujuk ket baru penamku sak njinjiten. Bukane lebay jenenge trauma iku wis trauma. Arep mbok misal arep dikatain apapun, dihujat apapun jenenge trauma iki ning jero, guys. Gak iso langsung cepet mari. Neh cara monone ya sing anak sekolah lara ngono ku. Ibu-ibu sana berjuang. Semangat. Pambiku kadung njogo, guys. Sik tak tinggal. Ini aku bisa delok. Ini ki ape metu delok. Nah, guys. Ini jadi. Udah naik pemirsa. Udah naik dek imune bocah gak loro lah. Masalah kae saurunge kalau balik kae ku tak wanti-wanti. Jaga kesehatan, Mas. Kanca-kancam doloro yo ramel tok, guys. Walah. Kanca-kancane alek yo. Yo sakno sing kelas 6 iku aku sedek. Rok amel loro. Kanca-kancane Mas Alek loro, yo ono sing loro yo ape jenenge ape ujian iki tetep wah perjuangannya gede, guys. Kelas 6. Kuwi aku ngesakno. Namaku Cimiu, guys. Cimiu, guys. Senul. Ini dek. Cuacanya dek. Hujan, guys. Harian, guys. Ini lho pemirsa. Esuk nang ngene istilahe udan. Lan aku nek
nek nyuci iki aku nganu guys sore jadi awane son kegiatane apa yo akeh guys terus tak ceritakno bolak-balik tak ceritakno neh kegiatane iki yo akeh rembes mbak rembes guys rembes akeh sing nyarano dipaving ayo nek ana duwike kabeh iki ana duwike kenceng guys ya paving nukang ora sedeng 10 juta nek kene kono keramik iki materiale sing iso dicicil tapi nek bare tukang kan tetep kudu cepakan kan ora ngerti prediksine dina apa bare pirang dina guys Bangnya gak sepira akeh larane. Oh, esok-esok kok udan gegete mbah. Sik mangan bakal-bakal jangan langgananku. Nek buka nganu, guys. Jalan-jalan. Oh, dibatui kucing ki sing kontenku sebelumnya. Nggih, Dek, aku ngono. Jenenge golek dhuwit iki muter otak, guys. Usume poso ya dodol nggo buka sego pecel iki ya leren. Sambat, guys. Ape poso ruan kan wong nek orang di kampung kan mesti bancaan, guys ya. Wong nek kampung mesti bancaan nek ruan. Harga kacang nek pecel kan pakai harga kacang tanah, pakai kacang tanah. Tuh. Terus, guys. esok di yang gresok wis ngene iki guys aku. Diingi sik iso ana wektu aku gudak apa namane? Gudak gak kudanan diingi. Ya pengen cetek nang pengen nyetok ae ngono. Ora ndelalah Mas Santo mulai. Dine ngono. Iki ngomong do tandur. Sakno aja. Cuacane ngono kuwi, guys. Iki udan. Kuwi sudah 4 hari ku udan ngedur. Oh. Iki ya bukti kejadian alame ya. Udan, anakku loro-loro. Terus otomatis ora usah alasan yang merah lah misalnya ya. Ora alasan ya iki maksud bukan pernyataan ora iso nang merah lah. Nang pasar kene aku ora iso metu kok, Guys. Loh. Dan Rungu kan kejadian alam yang nyata lho ya, ora tak gawe-gawe lho. Ngene Dek, bocah ora loro Cuacane ngene, guys. Ya aku mohon maaf mungkin nek ada banyak keinginannya pemirsa tidak sesuai dengan kontenku. Aku ki wis dewasa, guys. Aku ngerti kok carane matur nuwun. Aku tahu kok caranya berterima kasih, caranya ingat sama saudara, ingat sama kerabat. Guys yo nek misal tidak sesuai saya mohon maaf. Begini iki lho, guys. Loh. Ya, alam yang menjawab pertanyaan-pertanyaanmu. Anakku loro. Aku pilek panas. Mari loro neh. Ya nek misale urgen iki ya nek kene bidan akeh, guys. Nek iso mari alhamdulillah nek kanak-kae kan wis bener-bener kehilangan cairan jojo. Jadi tidak akan sanggup nek nang periksa nang bidan tok. Dadi ya gelem gak ngono go ning IGD. Kuwi kan urusane dengan cairan tubuh. Nek entek apa ya ora seneni wong. Pomo penanganane telat wis mbok. Wis mbok amen yang mari nduk ya. Dimanapun entah di Kapuan
doa tetap tetap apa masuk ya. Ndang mari ndang iso melu simulasi ya nduk ya mel bengko ndang mari tak doakno dene kene ya guys. Terus bengko nek cucu mari cuacane anu wae gek dolan merah guys. Nah aku tak prioritasno kesehatane anak guys yo. Mana aku gak tau marek-marek ngono gak marek-marek karena ya kuwi cuacane delok. Alam yang menjawab ya. Tetap semangat aja lali like comment keluarga Mas Gopeng. Mohon maaf jika mungkin keinginannya pemirsa untuk hal-hal tertentu tidak sesuai, saya mohon maaf. Sepenting satu, saya sudah dewasa, saya tahu mana yang harus saya lakukan ya. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ya guys, ini bakul liwat ae nih misalnya pengen masak noma, nek pengen tuku yo gampang. Oke. Oke. Loh.